Sengon Growong. Ing taun 1990, kahanane desaku isih sepi. Durung kambon listrik, apa maneh internet kaya jaman saiki. Waktu semono aku lagi umur 10 tahunan. Jenenge wae bocah cilik. Isih seneng-senenge dolan karo kanca-kancane. Ugere mulih sekolah, salin klambi, maem, bablas dolan. Kadang kala dolane ora ngerti wayah. Menawa durung digoleki biyungku, ya durung mulih. Sawijining dina, aku lan kanca-kancaku dolan nyang Kali Mangu. Kali kuwi menawa diurutake munggah tekan Gunung Merbabu. Aku lan kanca-kancaku padha adus, slulup, lan golek iwak cilik-cilik utawa memet. Kaya adat saben, nek wis nyemplung ing kali kono nganti ora krasa wayahe wis meh surup. Ti, yo mulih, wis meh peteng je. Aku ajak-ajak mulih kancaku sing jenenge Parti. Lah, mbok kosik. Iki lho, aku age nguber uceng. Nek kecekel lak lumayan, bisa dienggo lawuh. Parti sajak durung gelem tak jak mulih. Isih katrem giring uceng ing sakngisore watu gedhe. Iya nah, mengko dhisik. Mulih ki ya selak arep ngopo? Lah wong sesuk wae Minggu, lak ya ora sekolah. Dadi mulihe mengko rada sore sithik. Tumanggape Nuning sarujuk karo Parti. Walah, Nuning karo Parti iki jan kaya tumbu oleh tutup. Ugere cah loro iki kompak, aku ya terus manut. Lah piye? Arep mulih dhewe ya ora wani. Amarga Kali Mangu tekane ngomah kudu ngliwati wit sengon growong gedhe sing kondang angker ing pojok sawah cedhak kali kono. Ujaring kandha, wit sengon growong kuwi umure wis atusan taun lan wite sing rembuyung ndadekake sakngisore wit kuwi katon peteng lan singup. Apa maneh ing wayah ngarepake surup kaya iki. Aku ndengenge, srengenge wis angslup ing iring kulon. Kahanan tansaya sepi, peteng singup. Jan marakake gitok mrinding. Lamat-lamat wit sengon iku tak sawang. Katon jegagrak kaya raseksa. Pang-pange pindho tangan-tangan kang siap arep nyekel apa wae sing liwat. Cah wedok-wedok, yamene kok durung padha mulih. Kono, ndang mulih. Wayahe wis surup. Lagi nyawang-nyawang dhuwure wit sengon iku, dumadakan ana mbah-mbah tuwa, rambute lan jenggote wis putih, menganggo sandangan sarwa ireng. Aku lan kanca-kancaku kaget, merga ora ngerti sangkan parane wong mau. Tanggung, Mbah, niki kepise pun meh kebak. Parti mangsuli tanpa nyawang pawongan mau, karo ubek mlebokake uceng ing kepise. Ya wis, nek ra kena dilekake. Ujare mbah-mbah mau karo sendlap-sendlup sajak lagi pilek. Aku nguasake mbah-mbah mau.
kok umbele katon dlewer terus metu saka bolongan irunge. Tansaya suwe umbele nganti tekan lemah lan malah mili menyang kali. Raine katon pating pleyot. Bolongan irung sing mili umbel kuwi katon tambah amba. Umbel isih mili terus, malah nggondo badhek. Aku wel-welan, arep bengok ora bisa. Sanalika aku mlayu sipat kuping munggah perengan kali. Kanca kancaku padha kaget terus melu-melu mlayu. Malah saking kesusune Parti nganti tiba tangi. Krikil-krikil sing ana ing sak pinggire kali ora dipaelu. Terus diterjang wae nganti kesandung-sandung. Nah, entenono aku. Parti bengok-bengok keweden nganti nguyuh ngenggon. Ayo, cepet ih. Aku narik tangane Parti sing malah ndeprok ana pinggir perengan kali. Sidone aku lan Nuning mondong Parti mulih. Mlebu desa, swasana wis peteng. Nuning lan Parti takjak neng omahku. Lagi wae arep mlebu omah, biyungku wis malang kerik karo mripate mendelik. Oh lah, lehku goleki mubeng desa nganti dengkelen. Lah padha saka ngendi ki mau? Kok nganti bubar surup gek mulih? Saka kali Yung, ana mbah-mbah medeni. Aku isih jot-jotan merga kaweden. Mulane nek dolan ngerti wayah, aja nganti surup. Apa meneh nyang kali. Wit sengon kae ana sing tunggu. Jenenge Mbah Molor. Diarani Mbah Molor amarga umbele meler-meler ora pedhot-pedhot. Bejo dene kowe lan kancamu bisa mulih. Nek ora rak blaik. Biyungku ngandani akeh-akeh. Wis, saiki padha ngucap syukur marang Gusti kang akarya jagat dene kowe kabeh slamet. So aja dibaleni maneh. Bapakku munggel guneme biyungku mundhak kedawa-dawa. Alhamdulillah. Aku lan kanca-kancaku padha ngucap syukur. Sawise ngaso sedelo, bapakku ngeterake kanca-kancaku mulih suwang-suwang. Ya merga kedadean sore iku, aku lan kanca-kancaku ora tau dolan nganti surup maneh. Apa maneh dolane nyang kali mangu. Wis kapok dipethuki Mbah Molor sing gegirisi. Biyung lan bapakku ya wis ora kangelan goleki aku menawa dolan. Awit sadurunge surup, aku mesti wis bali. Nganti seprene, aku wis omah-omah lan duwe anak loro. Isih kelingan kedadean kuwi. Wit sengon growong iku ya isih ana. Mula aku tansah wanti-wanti anak-anakku supaya menawa dolan aja nganti surup. Cutel.